lanjut lagi lur. Thank you.
jagangnya ini jagang. Nah. Dan kayu jati nih pak, wes masuk. Ini batem. Surbuk lalure. Aduh. Kok lunyu ngene mlaku ae. Okay.
Lo nyuri. Ayo. Eh, montare mulorot. Cangkeh ngrasane lengene ya to. Oke, aten. Aduh, aduh, aduh. Lemah lo cici ini kentengan sampah lurah heloro aja di nyerai kan kentang lurah ya telurah papa terak wata loro yo.
ngenteni dhuwur lur. Iso leren iki. Geret-geretan mawon. Napa? Nggih. Kene ya ambekan. Ini keluar lur.
Tolong. Enggak kuat. Wes gedhok ngene iki, Mas. Nyapa iki? Ah, si. Yo. Lu. Kasio. Harus dimasuk nih. Bantu bersalah. Ngarep iki ngiri, Pak. Ngiri jane iki tapi jeglong jero kok. Sing kiri. Ambekane lur, munggah-munggah. Standar. Ya, berat-berat ya, Lur. Suarane kaya ngono ta. Melintir Ciro lu ngayate yo Mas. Nah, iki lho Pak. Rene terusan. Kono jeru. Piye iki? Gorene. Yuk. Sik enggak. Kurang rasa iki. Ji, lu kopling kanan ya, Mat. Kopling. Ini treneh gua jian. Gak karo tali. Karo niko, digeret ya. Gak iki gunggahne yang ayat mobil. Geret. Oh. Enggak, mboten. Kuat iki ngene. Geret,
colan pate. Aku wong edak yang ini. Ya kan lunyu ora. Lunyu. Taruh tegas. Patra rusak. Bun. Indah itu gendong ya. Deklek. Kiri. Nek oyote blender. Sik. Ciro lu. Oh.
Apa ya ini ya? Kita di dandang wit. Kamu newit, kamu newit. Anu, grupik rene. Oh, iblis macet. Motor anyar lur 140. Ampun awake numpake dhewe iki. Napa? Piye, Pak? Ndunggane Mas iki kok. Pripun, Pak? Mlakune lempoh. Namung iki tok. Jalure pripun, Pak? Jalure. Masuk, Pak. Wes. Mletre kok ya, mletre. Mletre, mletre. Mantap. Jalure. Aja wis sendan to, Pak. Wes, jos. Mulih pinggul. Lunyu. Nyuyu balik nang ndi kowe.